Ghost. Ghost. Buyar meh, buyar. Itik. Ora neng, gawe satu gelas. Iki wae sing aku iki. Tapi ini kaya rosok. Rosok.
Enggak, Mang. Bisa enak, sekolah. Ya, ambil dulu. Ada. Bisa malu nukok, loh. Sikit tenggali. Hah? Ada sikit tenggali, ya. Diuruk, kayak orang kanggu. Kembelawa wetu kae. Ngapa cok tutul karo ngono? Keplak iki karo mrebok. Lek mencelat lu. Apa? Kuwi to. Pinggir. Jalo ora. Mang lawaran sarana nang yo. Rek kabeh. Hah. Ora tangi.
Lah lha ngenyek iki tak ora iso rasani. Kok ngomong. Tak sa cirire oleh. Nah, buka tok mangkuk ini. Ini aku tak kagak kudu gede. Waktu lek digarap ngono. Sai. Ini duduk eneh. Tidak diambil lagi. Ulah simpulan. Tak imbui, nyapa duduk bagi kamu. Tak imbui mangga ta urung ketutok. Ambil orang anggun dulu. Gerak gitu ya. Tak nih nyeblok nih. Eh, di mana sih San? Kurukan arung rek.
Ya. Yo, no.